Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoke aku. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sik apa aku sik sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Iki sapa? Ndara Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring nuwun kring krincung sikilmu tak lebokke separo lho pakunjaran lah ming gawe Werkudara kuwi gampang gawe Werkudara ki pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Jaka ming siji mbok ya 10 sirahku kaya ora penak ya truk aku ya rada mules e aku tak golek pindah nggon kae do ngerti kae wisan Petro nun kowe tak dandani ya matek yes aku kok ya ora lunga to ya mau kowe lunga tak ajar kowe Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Panakawan Petro sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matura marang panjenenganing ingsun Panakawan Petro ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa apurenta amba bilih wonten lepatku langgen kula munjatung ngesa paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan iya Panakawan lho nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus inggih menika semban kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati inggih menika pun Ndara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati rembug wis dadi kencan wis dadi kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten nawala saking negari Ngawangga ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Njodipati rawuh ning Madukara wis menyanga bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, mboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora?
Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Penemban Durna. Iya Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina. Lesmana Mandra Kumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh kasos. Napa Begawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedurungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa. Menika kedatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantonaken. Kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin tinimbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel menipun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso Sida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Ngoten mawon, mboten sakake. Lek kula matur niku
dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo Keri niku mboten perkara dhisik karo Keri. Ning perkara ukurane panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndarakarna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja mari dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Menawa dipunilan niku kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger, kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandrakumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nun. Kok sik perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putuku Lesmana Mandrakumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembugan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek karo Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Nek ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso ngerti nek putra Ngastina ki pancen kurang ganep. Nek ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan negara Madukara, Kasatriyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mbok ya kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku menawa tak tutup terus. Lho, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku rak nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasa nyalahke karo Petruk, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, nek kowe ngluput ngono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece. Niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina kuwi tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Kowe iki pancen kaya kok. Hei! Selera. Gerangan cerewet. Bodolo. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan. Niki teng Datulaya. Niki nganggo tatanan, ora ning pasar. Ora ning terminal sampe naik dhewe. Syukur. Syukur. Senengane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampean kuwi lho, aku ki menggenake. Perkara kuwi ora jono nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dinekke wong pekok. Lho kula ora ngonekke wong pekok. Ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok. Nyatane ya ben rasa dadak cerewet kowe iki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso omong sih sak penake dhewe. Lho kowe iki cerewet. Bela. Petruk iso larang ora? Saged. Bodro iso larang ora? Saged. Wah, kok dibalik gak seret ning jowo kabeh. Ini ngapa tanganmu ngapa ngono? Ini tanganmu ngapa ngono? Kowe ngapa tanganmu ngono? Ngapa tanganmu? Aku remen dhewe kok. Kuwi jenenge ngecek karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Petruk. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki jenenge ngecek karo Begawan Durna. Bawa Durna. Mboten dawuh. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan sing ngene kok. Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampeyan ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petruk. Sampeyan nek kandhani ngayal. Hei! Soalnya ora. Petruk setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petruk. Ya mesti ketika-ketika ya Petruk. Hei, us. Sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Hei. Petruk edan ra. Petruk edan.
Sapa-sapa digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Iso dong meneng ora? Durna iso meneng ora? Isa Petra, isa. Sinuwun mandura iso kentel ora? Iso. Lah. Kandhane ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasimakan terus sampe naik dhewe. Diapure. Seneng aku. Ponokawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe andangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kalian Bapa Durna nengga wonten ing Jawi. Ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapa Penembanten. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nah ngaten kula paring kula madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kemareng kula madhal pasilan sinuwun. Sing ngatos-atos Bapa Durna sampun kados larit-larit. Edan. Prabu, perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis. Inggih. Mila sedaya menika dipun pasrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kowe dangu karo aku, Blokasuta wae. Ora bakal tak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Kose Werkudara Jaitan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen to nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina. Coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke barep kakangku. Sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate barep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kondang kawenang-menang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep tinimbang Janaka. Kosek ta Werkudara. Lah yen si adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Yo. Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu, kula kaliyan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal tedhak wonten negari utawi kasatyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Yo, aku mung kari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarep wonten kasatyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken. Nggih, Yayi. Kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Koko Prabu. Sumangga ngenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nggih, nyuwun tambah pangestu. Inggih Koko Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula acap namung mekaten. Werkudara. Nggih. Gandeng Si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lelakon Si Adi ingkang nanggung. Yo, aku sagu nanggung jagung bakarane mbarep kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Koko Prabu. Budal kang padha sibengsun kundur ngedaton. Kawula nok ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gatining pananggilan. Sanul sasukundul ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ing sami ngampil upatraning Prabun. Kawis dengan saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Kakang Durna.
Pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Wah, pripun? Bapak Durna ingkang putra Banjar Jungut pun Dursasana Cemadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula. Bapak Penembahan Nadyan Kartomarma Cemadung dawuh, Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dek Pate, pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sampun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan pun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petruk kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih nggih kula pun ngerti. Atur Petruk ngandhake yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumibane Kasatriyan Madukara ngandhake yen tetemanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor velem. Keseta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti geger antaraning kula kalih Petruk. Padha diya diniya rembuke, padha silih kungkih genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapak Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Dik. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke para Sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatriyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola-bokin. Nggih. Terus sing dikon ndhawuhi ngundurke Petruk, Kurawa. Dursasana Kartomarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk kantong bolong. Dur, Nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo guyang-guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai. Gilun pangapunten, Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lenggo dasare ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten. Lho. Itu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon napa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ono sing menang karo Petruk. Lah sonane saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng musuh Petruk sing gumenang apa? Dursasana. Wonten dawuh. Kowe ngeyel karo aku ya? Kowe arep ngeyel karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, tosing balung mleting kulit, tapaking kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jireh getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh.
Nek kowe ora wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji saya kawijayan tak paring karo kowe, tak jaluk bali. Ayo. Ora mung saya kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Saga ora? Nggih, sagah. Oh, terus ngancam. Wis durung ra ketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adi-adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya udah menyang alon-alon rasa dadak ngrekoso. Ndara Kartomarma, ya Petruk. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petruk, Nun. Aku diutus karo Bapa Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Merga kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengke ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Prasata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Mergo Bapa Durna dawuh karo aku, dawuh Penemban Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu dikerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening Prasata Kurawa. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir aku wis apal karo gedhoane Begawan Durna. Durna kuwi nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk ki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen ki jireh. Nek gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk. Ayo, Mas aja mengijen. Kerubutan sak Wadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena, dur-dur kabeh kon ngeroyok kula. Cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu. Ora minggal karo aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh. Nek kalah aja kewirangan. Lho, kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Wingenane kowe kalah, wingenane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep mungsuh karo Petruk? Ora braban suaramu, pecah siramu. Kene, maju Kartomarma. Semangkean para
setan. Mulai. Nah. Tiwe. Minggat Rendo wae ora ora anoman, ayo mati. Ayo, amuk selamat ingin baca. Ayo iki, pajake nyepelek. Terima kasih. Sami-sami iki lurah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, apa ora ana? Apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Oh nang alas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso wae ayo. Kena keramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon keramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikrenah patiku. Merga Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak-dampyak kula sapunane kula. Wah, mulane Petruk gembelo silahe gleleng pacake. Nggawa Anoman, ayo Swatama. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah setan. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati jebol diajamu Wah! Wah! Waduh. Arep nendi? Aku mung mlayu-mlayu kok, Tru.
Aku mek golek kelingat. Wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ah ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, ah ora usah ngaku batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoke aku. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sik apa aku sik sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Kuwi lan disiki dagel aku iki. Tak omongi to. Piye sing ngenekke sik iki aku. Kowe kecuan kok, Nyo. Durmagati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cirahe Durmagati, aku ngletak megulu karo kowe selawe taun. Nyo. Siap. Piye kuwi? Wong nantang kok ngletak sik. Durmagati. Wedan ora nyono nek antemanmu kaya ngono, Deluk. Ora nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae. Piye to kuwi? Wong urung sida kok wis lalang. Aku lawani aku Deluk. Wis ngantem separo kok. Tak dudurne kok. Dah aku pokoke moh. Wis penake ya, Deluk. Iki kula ni ngejak perang. Ola wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, wis ora cah dilangket kok dina wis ora cah gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya? Nggih. Lolo antemamu? Nggih. Bajiku lho. Tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet bluk. Bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengke kok ming Ndara Durmagati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kok njer ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Man. Petruk ketemu kula ajeng mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durmagati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durmagati kalah. Durmagati lari. Kula izin, mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe apa aku sing tekaning pati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilakku. Tak atungke tung ngoten niku. Petruk bles ngantem cilah kula. Ora apa-apa. Sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa gledak, Man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajul. Nek cara aku isin, nek kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Lho niku kulino kicinan kok, Man. Kok kon izin.
Alah macuk. Sampeyan mang jajal nek mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatungke pitelu. Asli manu cegel. Kaya digeblol banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah man. Mbok yakin dacung bles ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak penake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Waduh. Seselak kepengin jotosi ndendase Petruk. Welah. Ayo le tancep wis kaya Senopati Linuweh. Kartomarma kalah. Tuturma gati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat. Petruk ora gelem bali. Konangan. Citraksi. Kelon. Lakon. Mamaman cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar sirahmu saka tetangane. Ha. Haryo Citraksi. Asu amo susu Suramrata jaya dinemejo Jayamata Jayamrata ketemu Citraksi kelakon titi tinjo ngarepan ngakerat man sampeyan ampun cerewet kok kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku kene ati genahke kok malah kleru PPO Petruk tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula Petruk kene mama marganing papa patimu Petruk Ndara Citraksi wong ming muni wae kami sosolan arep maju perang mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petruk wah edian kowe nyumbari karo aku aja tinggal gelanggang cocok cowok colong papa panu layu udus kowe tak sikot ngodarke mama mati dening aku to oh ngawur aku ora nabrak pripun kersane wedian kowe wani karo sesata Kurawa kowe keparep iki sapa Ndara Citraksi iki anggota Kurawa nggih sampeyan mriki ajeng napa nyekel kowe tak bondo tanganmu tak kring nuwun krincung sikilmu tak lebokke separo lho pakunjaran ora mati dening aku derajat apa sik sareh oke sareh iya lenggah sik arep perang kok
malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lak luwih apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk? Tau ngerti? Durung. Nek tau ngerti lemayang sapa, tanggapane pira, sing digawe wuh apa? Nggone nendi? Ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali, Petruk ngalahke Kartomarma bola-bali, Petruk ngalahke Durmagati bola-bali, Petruk ngalahke Satama bola-bali. Kerep terus kok kowe? Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris le Nyitraksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris le Nyitraksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat, kowe mulya aja mungsuh Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk, sing cilaka ora mung awake dhewe, ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya ya. Ha iya. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dundang masyarakat malah ngrekoso, awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sapike mundur wae lapor karo Sengguni nek wis perang kalah. Ngono ya. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Ae patih senengane ora percaya. Kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Dut. Petruk melu-melu Sengguni kowe aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Truk. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mengke sampeyan ora dipercaya. Wah, lah kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tata. Tak bali lho. Bengawan Solo. Usik. Kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku kula kandhani. Ya. Sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk? Durung. Ning sampeyan kekerep weruh ta Petruk menang karo Kartomarma, Asatama, Dursasana kalih Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit, Man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning Waduh. nek Kurawa menang niku masyarakat ora trima. Tan trimane masyarakat ora nananggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Wong kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Paham? Ya. Lah ki mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kula perang, kula menang. Wah. Tata tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon, tetep ek. Maksudnya piye biar ngomong? Sing nganu lho menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah
kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana. Disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat kono mbana kepruk kompor ndasmu kae wis. Aus sengit nek karo kowe iki nek omong warep maju ya ya om bareng karo ming diapusi Petruk ngono kok senenge Raja Mak. Loh, Petruk orang ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngengel. Tututuekan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisinya piye? Dulut iki. Lho. Ini nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku ki nek ora kuat imanku, ora kuat pikiranku wis setruk wingi-wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk ki pancen bedagang ora tata. Manuk maning jajaran sertaning bawana. Petruk kula tamanane cundhe manek men modal dijan Dewate Sengguni. Werkudara piye, Nger? Ora usah ngeligo pusaka Yai Cundha Manik. Balekno. Bapakno ning Kancing Glungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, Werkudara, Nger. Syukur kursa Werkudara dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur yo yen pancen kowe tenan-tenan abot kalawan aku Werkudara saiki ngene aja mung kandheng ning pangucap ning kababar dadi pakarti Petruk kae konon bali kon matur karo adimu si Janaka yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petruk. Iya Werkudara hati-hati yo Nger. Petruk dalem Ndara. Aja kaget aku sing werpegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun? Enten dawuh napa? Napa Ndara wis mesthekke sarta wis sagah kula boyong dhateng Kasatyan Madukara? Aja gedhe pangarep-arepmu. Ning kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso munggahke derajate wong gerang. Apa Nayaka Madukara kuwi ora ana kongkonan derajate Petruk mongko kon boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersani ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarene Janaka. Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikondhang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparu. Teka Janaka kongas adigang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma ora kabar-kabar ngene bakal gawe mantu. Mula joloro atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina ngombyong manten Lesmana Mandragumara Petruk.
Jagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana nggih nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak ning napa sing dikendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka leres Den Ndara Janaka ya ora bener dhewe Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuking gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mula kandha haru Janaka. Aku ora sagut ngombyong manten Brontolaras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mantra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasar Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajenge Ndara Janaka kali Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk ning diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo terus sing ati-ati. Nenten lepat kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo. Kowe budal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Astina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk. Larasati. Kula wonten mengendika ngadak apa menapa pangeran Brontolaras kula wonten dawuh Rama. Petruk wis katon sowan. Mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati. Mula ora usah dadak kumesar kang dadi penggalihmu. Aku tak ndangu marang sowaning Panakawan. Inggih, menika langkung prayogi pangeran. Petruk dalem Ndara. Piye mungguh kabur kawusanane nggonira ingsun utus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok, Den. Wonten negari Ngamarta. Napa sing dadi ngendikanipun Ndara Janaka pun kula aturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya-diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman nalika semantenipun dawuh dening Ndara, Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara, Petruk matura karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate Nalindra. Ing atase akeh nayaka kok konan Petruk. Kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajating Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka. Mbuh, kahanane kepiye anake? Ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina. Ngaten Den, dados sowan kula gagar wigar tenantuk karya Ndara Larasati. Ngerti dhewe, ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Kakang Mas Jodipati ora saguh mboyong temanten saka Madukara. Malah Kakang Mas Jodipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang Kakang Mas Panenggak. Nanging olak-aliken rasamu. Petungen nganggo narar sing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku ngglonthah kelawan anakmu si Brontolaras. Wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi sarta kurang tapa brata. Muya gayuwa tansah cupet, jangkau mesti tuna. Dina samengko mesti bakal gagar wigar. Nggone Brontolaras bakal dhaup kelawan Karnawati. Merga ora iso ngaturake Kakang Mas Panenggak. Aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati, Maragage, bisa lan urane Brontolaras dhaup karo Karnawati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku wis ora bakal cawe-cawe perkara iki, Larasati. Brontolaras anak ungger. Anakku Brontolaras. Ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu Pangeran Arjuna. Nganti ora bisa menggalih kanthi penggalih kang wening. Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnawati. Kanjeng Ibu,
Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Kakang Mbok Karnowati. Menawi ngantos boten kasembaten anggen kula dhaup kaliyan Kakang Mbok Karnowati. Ibu klaturi ngikhlasaken dhateng putra kula badhe kesah saking kasatriyan Madukara. Ibu. Lah pripun nika? Dadi kaya manten ten. Lah ingkang putra gela penggalihe. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kali ingkang Ngraka. Sing didukani putrane. Lah anak durung ganep pikirane terus gelo atine mlayu kaya ngoten nika Batobat. Tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Sabar Ndara. Ampun gampang kogelan penggalipun. Kula niki wis kulina kaliyan Kang Rama. Bapak sampeyan niku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika aja dilebetke enten penggalih. Ning Mang Petung, Mang Saring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh. Anak Janaka iki kabeh kenggone opor bebek tegese niku lawuh. Wak guajul bokonge tenan. Opor bebek iki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Sakniki niki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kalih Dewi Karnowati Ndara Bratalaras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku. Monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sakbarakanku yen to aku bakal dhaup karo Putri Ngawungga. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebaran. Mula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo Kakang Mbok Karnowati. Seksenana ucape Bratalaras, aku ora nedya urip ana ing alam padang. Nanging sing tak goleni mung dalaning pati. Sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlong ati ngoten. Mboten sae, Den. Redo mangawur-awur wurahan. Dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti. Niki kaya Ndara Wisanggeni. Iya kek, aku sing prapta ning papan kene. Ndak sawang saka kadohan lah kok Kakang Bratalaras nangis ning tengah alas. Mongko jarene arep rabi, wong arep rabi kok nangis ki ngopo? Mang takoni dhewe. Randi ragat, Gus. Bagong lambene sak penake dhewe. Iki piye to Mir kok mung tancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono. Mbaya golek nggon dhewe ora. Senengane ngesuk-esuk, Semar ki ngarep apa? Ki dhisik-dhisikan kok ya. Mburi. Wong tuwa padake mburi. Wis ben ngono kuwi ora apa-apa. Wangune bapak ki ya ning ngarep. Wis ora iso. Aku wis nang kene mos diugrah-ugrah aku. Seneng kene wis penak banget aku. Iya. PW. Waduh, PW iki apa? Apusi wae. Posisi penak. Apusi wae ora. Wisanggeni. Apa? Aku ra sida dhaup adikku diadiku wong bagus. Loh. Ora sida mergane ngopo? Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngombyong manten saka Madukara. Nanging pilih ngombyong manten saka negara Ngastina ngombyongi Lesmana Mandra Kumara Wisanggeni. Mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnowati. Kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnowati. Kok sik to? Aja mupus. Lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo? Aku arep golek dalaning pati wae isin urip ning alam padang. Hus. Aja sembrono to Kakang Bratalaras. Nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap.
Lho niki arepa luwih enom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki. Niki pripun, Den? Terus perkarane nek kowe mung ora iso ngaturke Bapa Werkudara ning Ngastina to? Iya. Lah ming gawe Werkudara kuwi gampang. Gawe Werkudara ki pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Joko ming siji, mbok ya 10. Sirahku kaya ora penak ya, Truk. Aku ya rada mules e. Aku tak golek pindah nggon. Kae do ngerti kae pisan. Petro, Nun, kowe tak dandani ya. matek. Yes. Aku kok ya ora lunga to ya mau. Kowe lunga tak ajar kowe. Mas rene. Ya, nggih. Pripun? Ampun muni sik lho, niki lagi dodum-duman berkat lho. Iya iya. Lagi dodum-duman sampean dok ngono wis ana sing wutah tenan. Ana sing rasi do mangan. Mestine ngoten. Kowe tak dadekke Bapa Jodipati. Oh. Sik, mengke nek konangan Ndara Werkudara sing asli kula diajar Amang-amang nyawa lho, Tru. Nek konangan Werkudara tenan, sudet kuku kacamata. Wah, iso riben mripatmu. riben dengkulmu ki ora. Gelem ora? Nggih. Ning paton sampean melindungi kula lho. Lho, Aku mesti ngayomi karo kowe. nek Ndara Werkudara prisa kula dadi Werkudara, Mengko kowe nek dikapak-kapake, kowe kandha aku. Engko aku sing ngadepi Bapa Werkudara. terus carane pripun? Ngampet ambegan. Tak cipta dadi Werkudara Petro. Oh nggih. Dan persis Tru. Asli mirip tenane ya kowe nyawamu ming sedhela. Konangan Werkudara. Wah, sapa madani karo aku? Bagonge mbok tekleke dicopot. Ming anjene tok tak-tok ora. Nggo seni-seni karang karo kei batu rek. Nek disaruke mak klip-klip. Pun dadi Wis. Areng ngaca piye to? rasa wis. Wis, delok entanganmu ya nganggo kuku. Welaidan. Elok tenan. Loh, andang nggo golek yupil. Ora mumpung dawa e. Kowe ora linggo ngisor lu nggo dhuwur. Oh nggih. Ngeten. Iya. Malang kerik. Nah, ngono kuwi persis. Tangane tumpangke mburi. Nah, Terus ya, engko ndak ketara tak coba. Aku tak matur karo Bapa Werkudara. Bapa Werkudara? wah. Yo lah kurang gedhe. Piye? Kurang gedhe. Wah. Anu kalau menjinge didonke. Donke matamu ora. Mudhar piye ora? Tak jodhok dadamu men suarane gedhe ya. Iya. Ora usah ngono kuwi. Nyuwara. Wah, aduh. Kleru lan dedek niku. Kurang nggon weteng kok ya. Wes saiki nyuwara. Wah. Oh, kurang gedhe sithik. Wah. Kurang gedhe sithik ngas. Wah. Nah, iki kok kaya ngebas ki sepuyere dikendokke. Kok. Sepuyur ora. Arep tak kendokke. Bapa Werkudara. Wah. Wis agene anakku apa? Bapa Werkudara. Iya. Brata laras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syaraté Bapa Werkudara kudu tekan negara Ngawangga. Iya. Sago ya Sagu. dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sagu. Mengko temanten putri dikerik nganggo kuku Pancanaka. Wow. Dikerik. Iya, Yo sagu.
Nggon apa? Nggon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Kowe kirane elek Werkudara. Gajul sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Prek. Wah, aja kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena. Aku ngerti sapa sejatine kowe. Kandhake asline kowe. Bagong. Aja Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Bratalaras Rasido rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Bratalaras ngetutno laku ning Kakang Bratalaras. Ya, yo. Tekan Ngawangga. Engko nek tekan Ngawangga kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya. Ngono ya Bapak Werkudara? Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapak kula dherekaken. Ayo. Broto Kusuman. Bratalaras ayo bareng karo Pak Demule cah bagus. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Weladala. Iki ora panglik ra. Kadangku Dimas Werkudara. Karno kakangku iya. Padha raja sak pratamu Dimas. Nir ing sambikala tansah pinayungan kawidanten. Iya. Aku ngaturke simbah katur ngersaning Karna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem. Tak remet-remet. Terus ora guyon. Aku ngira iso omong gedhe. Nek kunangan karepmu lho. Iki Bratalaras. None nggih, Us. Kudu kowe. Bratalaras kasinggihan Wa Prabu Weladala jagat Dewa Bathara Karnawati wonten maring adawuh. Apa ingin dadi pepinginanmu mus kelakon. Nyatane dudu manten saka negara Gustina ingkang bisa ngaturake kadangku Njodipati ing kagungan kuku Pancanaka. Ning Bratalaras ing bisa ngaturake ngrawuhake kadangku ing Njodipati. Rak ya ngono to Werkudara? Iya pancen bener kaya ngono. Dimas gandeng Siadi ingkang wis minangka dadi sasran temanten saka negara utawa kasatriyan Madukara. Mula pun Kakang ora bakal mblenjani, anakku ya ora bakal mblenjani kelawan apa sing wis diucapake. Iya. Mula wektu dina iki ya mung Bratalaras ingkang keduga lan bisa mengko garwa Kranat Majaku Karnawati Werkudara. Wah. Iya. Karna kakangku. Aku nedha sakonco. Nedha nrimo marang Karna kakangku. Werkudara pancen ulah suaramu kaya ngono kuwi. Wah, lagi watuk. Ora ngono to. Iya, pancen lho aku pilek. Iya Dimas iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis saiki ngene. Gandeng Bratalaras kang bisa ngaturake sarta ngrawuhake kadangku Njodipati. Bratalaras anakku wis ana ing purbawasisaning Bratalaras. Mbakyumu Karnawati wengkunen minangka garwa. Werkudara, piye? Ayo semene ning sajroning negara Nyawangga dhisik Dimas. Wah, iya kestake dawuh. Lesmana, nggih kula ingkang sowan calon manten lanang wa. Iya. Bapak Durna. Oh nggih iki lho kok sik. Iki malah aku kok bingung iki ra Werkudara to. Wah, iya. Karna kakangku. Aku sing ombyong manten saka Ngastina. Kok sik to, kowe aja beda pun Kakang. Beda piye? Iki mau Bratalaras ya lagi wae sowan. Mongko Siadi dadi pangombyong manten saka Madukara. Lah kok saiki malah pindah?
ngombongi manten saka Ngastina kuwi arep gawe bingungipun Kakang. Wah, aku lagi iki tekan kene kowe aja selak. Kowe mau kandha nek watuk pilek. Suaramu ora kaya ngono kuwi, ya gedhe ning sajae kaya lagi watuk. Kula pun Kakang percaya. Lah kalau wis nang mburi kono. Wah, eneng sing padha rupa. Ora pripun. Kowe ngetarani ya, Tru. Mangan ya nekat wae kowe. Wih, gabres kowe ya wis ben ngono. Oleh banget aku kok ora. Perkudara kok temel-temel. Kancane di plastik kok kono dipangan nganggon. Mangane ku tekan omah jaluki anakku. Aku ora itu mami wae. Kowe dadi Werkudara kok gragase ra jama-jama. Kowe konangan sing asli cilaka kowe yakin. Modar tenan kowe ya pokoke anggere dhewe ndedonga aja nganti konangan sing asli. Nanti konangan sing asli kuwi kombo karo aku. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku tak nang masjid ngopo? Ngumumke berita lelayu. Sapa sing arep marang kowe iki nolea to, Wer? Ora. Wah, iblis. Waduh. Rere. Wah, kepuk watu ndasmu. Ngopo kowe? Rere. Petro Rere. Wah, Rere. Wah, udat mutar. Nanggung jawab. Niku wae nesu niku. Kosek to. Kosek apa? Bayi ngertimu apa? Lho, kosek. Kowe aja ngonekke aku bayi lho. Lenggase. Ayo to, satoto dhisik. Wah, Petro Rene. Wah. Aduh. Piye, Tru? Nesu tenan kaya watu gede banget didak iso ambyar. Aku mbayangke ndasku iso semalang-walang tenan. Ya tak terkira lho, wae kok ajar lho. Menyerah wae lho, menyerah jekulmu ora. Ora kok terus arep nglalu nang dalan barang menyerah wae. Wah, kae menungsane. Sik to kok digenahke sik. Sing ngakon iki sing dandani kula niki kula mboten dandan dhewe. Iya pancen sing dandani Petro aku. Kowe bayi senengane mirang-mirangi wong tuwa. Kowe wong tuwa sing ora ngerti karo kahananing sedulur. Bratalaras ki sapa? Kakang Bratalaras kuwi putrane Bapa Janaka. Kuwi ora anakmu dhewe to? Ya ora. Anakmu dhewe to? Yen kowe ora seneng karo wong tuane nggone ora aruh-aruh karo sing sepuh, ya aja tok katutke dosane anake. Bratalaras ora ngerti apa-apa perkara Bapa Janaka kuwi ora atur-atur karo Siwa Puntadewa, Bapa Werkudara lan liya-liyane. Kuwi perkaraning Bapa Janaka, ning aja mbok katutke kahanane Bratalaras. Kae anake dudu Janaka. Wah, ora wae iki dipetung tenan. Ayo, saiki ngene wae. Yen Bapa Werkudara ora trima, aku ndandani Petruk nganti Bratalaras kelakon dhawuh karo Karnawati, aja ora trima karo Petruk. Ning ora trima karo Wisanggeni. Aku patenono. Wis no. Aku patenono. Aku idaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega,
men kowe marem. Men kowe seneng atimu Bapak Werkudara. Gimana kok diem gimana? Pripun? Sampeyan niku ya salah kok ya. Nggih bener ngendikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka le duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Bratalaras barang melu kesempyoke ngaradan. Wis ge wis, aja Petruk. Petruk aja tok pateni, Petruk ora salah, aku sing salah. Patenono. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrak geger, iki dudu perkaraku. Iki rampung ana dhewe. Mergo kabeh mau sampean menggugu karepe dhewe golek salahe Bapak Janaka mergo sampean wedi karo gurumu sing jeneng Begawan Durna mau tumuli sing tok lumputke Bapak Janaka kowe ngombyong manten saka Ngastina aku tak takon sampean dipunjung apa karo Kurawa dipunjung apa karo Kurawa tak takon aku ayo wangsulan asu jar. Kowe ngapa Truk kurkupan tampah meneng wae. Malah omong. Ayo ben aku mau watu didak disikira ndasku. Prolno. Wis ngono wae. Nek sampean ora trima karo aku. Nek sampean trima syukur tegese Bapak Werkudara isih eling Purwodursina. Kono nyawiji karo Bapak Janaka ngestrenana karo Bratalaras karo Karnawati. Bayi cangkeme. Lho, aja ngono wong aku ya dasare bener kok. Ngapa Petruk nginceng kula wae. Mripat iki mandeng terus. Rekoso lho ora sawedi. Juar. Werkudara iki ya metu pawon barang ki ya ngopo ta. Mengarep ngancam Petruk kok nganti dilewati metu riwate nggone wong rewang barang. Iya. Kita Petruk tak ajar. Isih urip duruki. Apa ora? Apa? Dunggahke. Iki dunggahke. Senengane ora. Us. Ayo. Petruk aku ora iso mlumpat. Oh Pramban Durna. Oh iya putuku Ger Karnawati. Aku sing teka. Menapa badhe ngruda peksa kaliyan kula supados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesthi jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Bratalaras kuwi seneng atimu bungah rasamu, heeh. Inggih. Ya mampir tungen dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Bratalaras ki anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Bratalaras? Kuwi si Larasati. Larasati ki anake Demang Sagopa tegese Bratalaras kan najan anak satriya ning kae ki duwe darah putra Demang tegese kae ora bakal kenggonan mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikirin.
Wong wadon iki sing digoleki apa? Wong wadon iki sing digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Brataras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe. Ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal uripmu seneng selawase urip, apa uripmu bakal rumangsa mulya selawase urip? Kanawati petungan. Kae bagus. Brataras ki bagus. Ning apa kowe iki arep mangan baguse Bratalaras? Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Kancing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe kandrum ora nyaket lawan pun Kakang Yayi Karnawati wiwit dina iki ora usah caket-caketan kelawan aku. Kena ngapa ucapmu kaya mengkono? Ya merga aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku. Wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Ya bener kowe kuwi anak satriya nanging ibumu mung turas demang. Tegese kowe sawijining satriya sing ora bakal kuat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Bratalaras? Sing tak jangka jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing mung turas demang sing tak gayuh ya kuwi Nalendra Muda ing kebek Gandrana picis bondo donya ora kurang Bratalaras. Kakang Bu, tembungmu landhep ngungkuli bojro lungit kaya rinajak sigar dadi swalang-walang atine Bratalaras. Jebul petungamu tresna kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Mbok, ayo neng kene padha dibuktekake antaraning ati lan bondo mau menang endi. Yen Kakang Mbok isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa Bratalaras, bakal tak buktekke tresnane Bratalaras nganti tekan sakpatiku. Kakang Mbok Karnawati. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucamrah nyomaratani. Apa iki Kang? Mbah nangis meneh. Iki ketoke nangis tenanan iki ra nganti ra nyuwara. Heeh. Ngono kuwi. Enten apa, Ndara? Enten apa, Gus? Petro. Nadyan wis rabi. Wis kelakon palakrama lawan Kakang Mbok Karnawati. Dina iki Kakang Mbok Karnawati ngundat-undat lawan aku yen to aku ki ming turas demang. Ora bakal iso nyukupi bondo donya sing dibutuhake dening Kakang Mbok Karnawati. Dheweke kepengin diwengku Nalendra Petro. Ana wong kaya ngono ya. Apa meneh Petro? Ndara Karnawati niku protes moh dipek kali Ndara Bratalaras. Njaluke dipek Ratu Muda sing sugih. Lho, Karnawati muni ngono, Kakang Bratalaras. Iya wis anggene. Aku kudu piye? Kowe nek isih karo aku apa-apa kasembadan. Karnawati kepengin dipek Nalendra Muda. Kowe pengen dadi ratu apa? Nek pengen dadi ratu nembung karo aku. Wis anggene aku dadekno ratu.
wis anggeni aku dadekno ratu. Tak sembadani Kakang Bratalaras. Kula patih Den. Hus. Ora sudi ora. Lho dilo. Mah. Wau Ndara Werkudara kula sing dadi sakniki kula dadekke patih niki. Ora. Wis cukup kowe pentas wis rampung. Wis ana bali yo, amplope ning dhuwur meja kae. Oh nggih. Wis, Gong. Aku urung nembung. Carane piye? Wis nang kene wae ora usah tekan ngendi-endi kowe dadi ratu monggo. Wah. Sapa iki? Nalindra ing pageralun Prabu Lembuana. Nalindra Yaksa Prabu Lembuana. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandra aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku. Lho. Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, aku anake Prabu Karna, aranku Wisanggeni. Kowe Wisanggeni ya. Ora usah ngrasani kalau sedane wong tuaku ayo. Anake lanang wae singkirna. Wah. Glak-glak limpamu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak sepatani lempoh. Otot bebayumu ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah! Aduh. Awak ora iso diobahke. Selawase urip ngono kuwi kowe. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari sandhangamu ratu wenehno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirok. Terus di ben ngerong ning silite. Bang cangkemmu iki elek tenan, Bang. Ala wis samene kok ora apa-apa. Iki di streaming. Wis anggene kok ngerti streaming. Wah, wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Ya, entuk. Kalau Kakang sandangane agemen kowe dadi ratu. Baguse wis anggene aku ngaturke panuwun. Ya ya tiba padha-padha aku mung saderma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Brontakesuma. Ya. Ngramana ning negara Ngawangga Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa borong. Ya, njaluk pangestu ya. Iya ya, Kakang Bratalaras. Sapa iki? Nalindra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo, langkaana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo, sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya, iya. Prabu Brontakesuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Ah, rak ngono ora mau-mau dadak ngopo. Tanpa pepindhan
dene sak mangke kula sampun winengku dening Nalendra Muda Prabu Brontakesuma. Ya, aku ya seneng. Mergo aku entuk bojo ingkang banget Sulistya ing warna. Inggih sinuwun. Saka seneng-senengku kelawan Karnawati sing wis dadi garwaning Prabu Brontakesuma. Apa kira-kira kowe sago nampa peparingku marang kowe? Peparing paduka menapa? Nyo, tampanono. Niat paduka menapa? Teka wujudipun Brana Picis Mas Inten Berliang semanten kathahipun panjenengan sokaken wonten ngajengan kula ora mung tok nggo cukup nyandang nanging yen perlu iki godhoken panganan yen perlu iki kukupen simpenen pitung turunan ora entek. Karnawati ayumu ayu ning ayumu ngawula bondo donya. Ayumu pancen ora ana sing nandingi ning ayumu ngawula marang derajat pangkat. Kowe ngiwakake karo bojomu si Bratalaras nganti wonge minggat saka kene sing tok arah Ratu Muda sing sugih. Saiki kowe tak pek aku Ratu Muda sing sugih blegedhu brewu seprapat jagat bandaku. Apa kira-kira kowe kon guruki bondo donya ngono apa piye? Kon guruki bondo donya nganti sak matimu apa piye Karnawati? Nadyan namung mekaten pangendika paduka nanging persasat kadi sinambring gelap lepat manah kula ajur raja nadyan kados menapa kula menika tasih nggadahi jiwa kawanitanmu wis lumer wis entek wis ora ana sing eneng ya mung jiwa nggonmu ndilak karo bondo donya nganti kowe mentala ngunekke bojomu Bratalaras kowe mentala nguman-uman kelawan bojomu merga mripatmu blereng kelawan Brana Picis. Ayo iki bondo semene iki tutupno ning matamu kuwi Karnawati. Kakang Bratalaras, kakang aku nyuwun pangapura, kakang aku luput. Wis malih paningalku kakang Bratalaras sampeyan ngeneng ngendi? Aku nderek sampeyan aku moh didhaup karo Nalendra sugih iki kakang Bratalaras. Kakang Bratalaras, aku nderek sampeyan gegaraning tresnaku amung ati ora wujud Brana Picis lan bondo donya. Kakang aku dosa karo sampeyan Kakang Bratalaras karna hati bojoku. Genggeng panggung wis dipasang tendane nganggo plafon putih ketok nek Bratalaras dhaup karo Karnawati jaluk legane atiku.
lajeng dhaup kalih Karnawati man sampeyan wau sagung ngombyong manten saka negara Ngastina man. Werkudara piye ngger? Lah kok dadi kowe malik tinggal. Jarene sagung ngombyong manten saka negara Ngastina, lah kok malah kowe saiki. Oh, sasek Kurawa ki piye? Mundur menyang Sukalima. Arsa madangi jagat tok mungo-mungo paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Purwamadya wusana sampun paripurna Ndara. Ya. Ndara Karnawati pun dhaup kalih Ndara Brata laras tresna sejati mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Ya. Mugi-mugi ngantos dumugi puputing yuswa tetep samisih sinian seseptami tresnanipun. Ya, Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jane ingkang ratsa brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih Ndara Werkudara. Ya, Semar.